Sapa? Sing gantimu sapa? Sing ganti ku sapa? Wong ngepi ganti mangan. Awan-awan ngepe pantal mlebu kamar nyangking kukusan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal jake dilamar juru kunci kuburan. Ngono-ngono iku pancen yo bener. Tuku petek diwadahi iso ditinggal porik ngentekno kloso. Olahraga telur ayo padha diutamakno supaya awake sehat gak gampang lara. Mas yo olahraga ringan kudu dibiasakno sebab kesehatan iku sing paling utama. Iya yo. Jantung sehat istilah jaman saiki, ngulinakno jalan santai uga lari baki. Parlune kanggo ningkatno kesegaran jasmani, mulane tuwa lan nom ojo sampe garing. Ayo iya yo. Sanam pagi telur kudu telatenono, ayo padha tangeso rak saben dina. Olahraga babarengan karo tangga-tangga supaya kaleksanan sing dicita-citano. Dike bareng ini mandek kuwi. Wis wis. Iku menggo rem rem angin iki, Bang. Lah rek ya gak apa-apa, sing penting kompak. Lah nek mandek ngene rek terus ya apa? Melayu ta ya apa? Lho karuane aku lak kan nuruti tok ae ta. Ya apa? Mandarin. Oh. Oh ya ya ngerti Mandarin sing ngene lho. Mama yang kue ngono. Ya rek, nek ngono ya, njaluk Mandarin. Ayo tak turuti. Terusna ya. Kodok bangka awake loro mangan tetep enak rasane, katatap jaga jepos irunge, dompete kandel jare akeh duwite. Isine mbako kelambi ireng kemitenono bolong-bolong ngecak iku sulamane peno seneng sang sama ngono nek dijak wong kare ngaplone ono kelenteng cak dicucuk pitik rupane ganteng gak gablek duwe. Wong sik anyar kok bolong-bolong aku tau kenal arek wedok ayu bareng tak lamar wis dipek wong mancing yuyu nyang kali porong nyasir sing ayu kenek sing kempong numpak sepeda pedhot setire HP-ne nabrak motor gandengan cari sik cinta kok nglirik liyane ngono iku lho cak moto pikulan tuku sepatu nyang pasar Genteng anake wis turu bapake ngoyeng. Bar wis lepok ah lepok ah. Sawangane ngene rek. Tapi nek gak belajar nyawane yuk bohak gak iso. Lho temen. Lho kan iso cara Mandarin. Lho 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 lho. Angel rek temen angel. Tapi nek kon golek blonjo nyang yuk bohak mesti iso. Kon ngerti? Kuwe pekne tanpa gua. Kuwe pekne tanpa gua. Lho nggo suwe sampe cengeng, gak atik suguhan. Alah kabar arek repot aja nih. Ngene salah ngono salah. Wis rewel PN aku mau. Bapak lek rewel ae. Aduh, apa? Hai. Hai啊。哦，这种。爸爸。我不是那我，我不是呗。Apa dik dik kendaan model kendaan akal kon iki. Ah, papa dari mana? Kon ngomong apa kon iki? Oh, ora jare ngomong ngono wingi. Sampai intel lah ngawur ae kon niku. Teko ndi bener ya? Anggepamu lho perasaanmu ya apa saiki bare aku ya apa sih perasaanmu? Lho nek aku ngono Bas, nek kadung cinta ya cinta Bas nek menawa. Gendakmu aku ah. Lah ya apa engko gak cinta murang-muring beno. Dulu ya dulu, sekarang sekarang. Oh. Ada bedanya. Oh. Jangan dicampur aduk ngono ojo, Dik. Dulu kereta, sekarang Bendi. Dulu cinta, sekarang Bendi. Ya iso meneh iku. Dulu cinta, sekarang benci. Lah, lak ngono. Nah, tukon surat ngono aku. Eh? Tukon surat nek benci. Lho, nek peno njaluk surat gampang. Ngawur ae. Tapi aku mesti pesen ambek sing kene dhisik. Sapa? Sing kene sapa? Kene. Sing duri. Ngawur ae Mursia. Mursia sapa? Mursia sapa kon niku? Lah Mursia sapa? Mursia bojone Kalil. Ngawur ae. Wong iki tak kandhani ya. Iya, iya. Jangan selalu marah-marah. Oh, waduh. Iya, terus. Mbah bilang. Iya, iya, iya. Kalau selalu marah, iya, terus. Iya, iya. Jadinya lekas tuwek. Oh, apa kok iku? Tumo. Kang ngono. Kok sakan anakmu dak kon wulu iku. Iya. Iya nek Agus anakmu. Lho. Sebab peno gak duwe dasar ngono tak kandhani. Nek Agus, nak Gus kudu kon sekolah, nek sekolah bisa dadi wong sing pincang. Ngono. Oh, ngawur ae takno. Wong sembarang kudu dipelajari, Bas. Lah buku sakmene iki prasa peno apa iki? Sik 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 delon. Ngene iki delon. Lho lho lho. Ya, iki bahasa sembarang iki. Wah, bahasa apa iki? Lho Mandarin, Jepang, Nippon, Tokyo. Tropigo ngono. Ngawur ae. Lho, gak ngono Dik ya? Iya, ngene, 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 ngene. Ngene ayo tak kon. Lah nek gak ngono ngene ae. Tiba nek ngene nggo ngawur ae. Ya, ya. Aku nek ngrungokno suaramu lho Dik ya. Heeh. Awal sampai akhir. Suara kok rata. Ya. Gak ono mbrenggone. Gak iso kecantol. Dadi kok ham-ham tok ae. Tak rungokno Bas ngono iku. Suaramu kok enak, rata terus napase kok panjang. Lho. Terus iku yo apa? Asal bibit purwani. Asal bibit purwani. Oh, dadi peno iku kepingin. Iya, iya. Supaya suara peno enak. Heeh. Iso ngebur kene. Iya, iya iso ngebur. Jajak iso ngebur. Lho gak ngono. Bahaya nek iso ngebur peno. Iso ngebur. Lho gak ngono. Aku iso ngebur ambek safari mancing. Ngono lho. Bon-bonan safari lho. Oh, kok niku ana safari apa ngono. Kok kok niku. Saya wis belajar ngitung ngono wis. Aku nek masalah ya apa carane suara saya. Carane? Iya, iya. Lah satu, kesehatan. Oh, dijogo ya? Iya. Terus untu kudu jangkep. Kok gak iso deh, gak iso. Iku menyinggung peranaan kon. Lho kok nyinggungnya apa? Nyinggung perasaanku kon. Kok iso? Iso jangkep ya apa untuku bogang. Lho berarti wis gak iso suarane gak enak. Lho gak ngono ku tak tular nang kanca-kanci. Oh. Kanca-kanca ngono lho. Kanca-kanci. Kanca-kanca ngono lho. Sebab nek untune rapet, suarane metune iku teratur. Oh, gak ngowot. Iya. Oh, iya iya. Tapi mindone. Iya iya. Gorokan kudu halus. Oh. Nah. Kalusno gorokan iso. Jawabane. Heh? Bisa halus jawaban gorokan. Takono. Takono kaca, takono kaca. Oh lah. Gak iso mung. Mangan kudu teratur, mengandung vitamin-vitamin. Oh, vitamin apa iku? Ya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Sekolahan niku. Kok model kon niku takno. Suarane cek enak, Bang. Oh, cek lantur ta. Iya. Segalanya iku diatur ya. Salah saiki aja takon iku. Wis peno mikirno nungko loro, nungko telu ngene lho. Kulo tungko-tungko ora tak takon iku. Kon niku mikirno ngepur barang. Lho ngepur gak pantes ketuweken wong. Nek lho kon niku aku kok aja ngono, Dik. Nek iso ngepur kan enak ya bapak yang ngepur, Dik. Kon niku ngapur ae. Bagekno nyangane generasi muda sing nom-nom bagian ngarep, bagian iya. Peno gak usah mikir teko kono. Iya. Masih peno iso gak kira gak dikon ngepur bar karto lho. Ngawur ae kon. Eh, agak sesuai deh. Hanya dibatasi sekian saja ya. Karena saya ini repot, tapi sekarang saya akan bisnis. Eh? Bisnis? Ono bal-bale bisnis ya? Loh, aku kan duwe pabrik aku. Mosok bisnis petang dino pakane pancet ngene. Yo, pakane 11 kabeh. Pakane 11, kembar 11 kok pakane. Bisnis sepatu ono cok sandalan ngene bener. Sepatu ono kebrik kok takno. Lah nek metuki pedagang-pedagang gede metuk sandalan ngene. Ya liwat telepon lak bisa ta. Bisa telepon? Oh tak bel kring. Terus dari siapa itu? Oh, dari saya. Siapa itu siapa sini ngono kok. Oh, oh, siapa sini. Oh, sih, nek peno iso telepon coba sih telepon mbak aku ayo. Ah, ya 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 ya. Umpamane iki peno nyekel telepon. Ya, telepon. Ya ya. Terus suara kring ya apa? Ya. Peno cekel telepon. Ya, tak cekel cek. Terus, halo? Nah. Siapa itu? Saya. Saya siapa? Sidik. Dik, apa nanti, Dik? Lah sik tidak koncoku ah. Kok ngawur ae. Apa nang sarturial, Dik? Lah apa sih? Iku apa kirim roti ya apa? Lho, lho, sapa? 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 Sik, sik. Lho, napa lho bapak? Kartolo. Koncine ndi koncine? Sapa Pak Mas? Anakku. Anakku. Anakmu no? Anakku. Mosok sih? Masalah masih iki ta anak. Lho, lho wingi lak omahe dhewe-dhewe. Eh? Omahe kok dhewe-dhewe? Ah iya tak kena omah dhewe. Iya. Oh, sugih, Dik. Oh iya iya. Dadi pikiran anak cek mecah dhewe ngerti. Kan digolekno omah dhewe. Yo nglumu-nglumu lek ngene iki. Iya, nek mulih dhewe. Lah nek kon anake Basman lho ya sing sabar ae. Iya. Terus jadi mikirno ngono-ngono ngene iki. Iya ta? Aku yo nggugone omongane ning gini dadi. Kan gini ning gini ku bojone Cak Uwat. Oh, ngawur ah. Pak, kuncine ndi kuncine? Kunci apa ya, lho? Kunci kontak. Waduh kok iki apa sih lho? Ya apa bebeke? Lho kok bebek sih? Lha sepeda bebek lho. Oh, ya mah bebek ta. Sing digawa arek-arek. Roti ya. Oh, roti. Ono bapak di pabrik roti. Waduh, gak ero lah. Ono sing atus roti kalung. Lah, kono lah roti kalung lah. Lho sik ta, bapakmu nggawe pabrik roti ya? Roti. Lha piye kok tuku roti? Oh, ngicipi ulan. Kono tuku roti apa? Roti roti tawar, roti manis, roti asin, roti sepet. Roti asin iku kabin, ngerti ya? Lah iya, tapi ono dhewe carane. Roti tawar ono, tawar menawar gini ya. Tawar menawar. Ngono ya. Ya, pasti tawar menawar ono bandrol harga pabrik lho. Omongno karo tangga-tangga peno, lek pesan roti gedhe kok. Masalah ya. Saeng nggih roti sak gunung. Jangi, nggih kejutan dek. Lah nek ngemot tumpak nopo? Eh? Nek ngemot ya disetipno. Kok iku bacet lho roti sak gunung lho. Oh. Lho jare ge pameran. Ge pamer ge pameran. Bener, Pak. Kadang-kadang ku ono apa sepeda digedhekno ngono iku apa, Pak? Ngono iku. Kadang-kadang ono, tapi ono langganan sing ajek, gomblo. Waduh, gomblo kuwi mesine roti kismis. Lah wong mangan roti lho busal-busul ngene ya. Gomblo gak dimut. Gomblo iku awet terene. Lho, Pak. Cetak lah kok dimut. Lho iya, gak dikecapi. Lho gak dimut kok wate dikempong. Iku gomblo sing ndi? Gomblo gubeng iku, Dik. Oh, gomblo sing gubeng iku lho. Lek sing tukang matri. Ngawur. Sing gubeng lemu iku lho. Lah ya ro, pecel dodol sego pecel. Iya, pekai pemborong lho. Wis tuwa ta iku. Iya. Iku ponakane bapak iki. Iya. Misanan. Ponakan. Irunge kacek gak sepiro barek kono. Lha apa kok. Tapi gede kono, Pak. Iya, sing misanan. Irung kok timbang sih kalau kitano. Lek sing Mas Gomblo sing penyanyi ku karo aku sik mindoan. Mindoan. Gomblo gubeng misanan. Misanan. Bapak tau kayak sepatu pisan. Oh, kok iku lho, iki sampe suka sepatu pisan tak kono iku. Iku sajane ngono gak dikeki. Apa? Ya saking nemene bapakmu lho. Oh iya. Gomblo tuwa nggae sepatu dicoplok. Lho, cukup barek aku mbah. Wis kawin cak jare ngono. Pak meneng kok ojo ngrenik. Yo, bener di pabrik roti iki ngrenik. Gak ngono sih lah ya. Bapak iki duwe rencana apik. Soale apa sih pabrik roti sampe gedene ya. Dadi kendaraan udah sampak macet, ya ta? Bagian kirim dhewe, bagian rumah tangga dhewe. Sing penting kono ape tak tukono anu motor. Aku ngomong aja cepet-cepet ta meneh iku. Motor ngono lho. Motor. Motor kloning. Kanggo lek kebakaran. Iya, kebakaran. Motor kloning. Jagani. Pabrik, pe kobong lho. Pe bapak kobong. Hah, kok iku apa? PMK carane. Aku saiki aja tukokno montor sing model-model. Jaluk sing larang lho. Jaluk kencono lho, Pak. Wah, kereta kencono rek. Lah ono mati ngawur ae. Lho wong tuwa ya apa sembarang cukup e. Anak njaluk sembarang turutono. Iya tak turuti. Nek perlu njaluk pati ya turutono. Heh. Lah apa arek njaluk pati ngawur ae. Ya. Iya. Ono mentega wah sampai karet-karet. Mentega. Iya iki lha anu giraup bar. Hei. Oh, mentega giraup. Makan mentega kadon bilap. Iya, bapak iki. Iya. Yo, siji karo biyen. Oh, iya. Cuma wis rontok kan. Rontok apa niku? Ono jok man peti ae ta, Pak. Lah apa man peti iku dilalap kok. Sik isuk gak ono pedang rongan meneh peti. Disetip arek-arek anu mringis-mringis. Waduh wong sugih kono ajine rek. Kono ajine wis sugih nek kaya aku ngene iki. Kan ngono, doyan lalapan ya gak apa-apa, tapi dibatasi. Iya. Pak, pegawene kurang, Mas. Hah? Aku apa? Aku apa? Ya golekno. Ya, kok niku. Ya wis karo pabrikku. Lah ya apa? Jogruk bandare. Wong potonganmu koyo ngono adakno. Lho, lah mari nyebas. Eh kon tadi gak ana ngurusi arek kono. Iya, engko kunci kontak kene kene. Ngono. Sopo nggo kunci? Iki mana? Iya, iki. Gak cocok dik kono. Jalur lagi ngono, lagi ngono lho. Duwe laci ya? Duwe laci. Duwe sorokan. Sorokan. Sorokan kono lho. Lah bapak nggo kunci kontak iki. Iya. Tonggo-tonggo sak rono kabeh kira-kira sak kampung. Hei. Lah kan aku garap rotine. Ngawur ae kon kok. Gampang-gampang aku sik nunggu arek iku lho. Arek-arekmu aku ah. Ngoten. Wis tak tinggal. Iya. Pak, iki lho tak sangoni. Wah, lha apa nyangoni bapak iku kowe ono lak duit jan. Duit setorane gowon. Iya, gampang-gampang. Tekan kowe tak gowone. Tak gowone kan. Aja dik. Timbane ilang ah wis ae. Apa sih? Lah kon duwe. Sing ndi? Duit sing ndi? Lah kon gawe iku apa? Setorane ndi? Setorane. Oh, disetorane kita. Ya kon gawa-gawon lho, gawon. Iki tangan tok. Iki lho, Pak. Iya. Iya. Mbok anak jeragan ya apa? Duh, dompete kandel. Masalah rek. Mbok nomor induk umbah-umbah aku iki. Umbah-umbah. Tak tinggal ya. Iya. Ya, hati-hati lah. Arek ngewangi aku, tekun arek iku. Ganteng anak bener. Lho, ya. Lawan niru ibuke ya. Lho, ya. Niru bapak. Niru bapak ya sembuh. Kon gak mulia. Lho. Iya. Monggo. Monggo. Anu temu tanglet. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Mbra sampean pundi? Oh, mriko, Nak. Nggih. Ya sik tepi, Nak. Sing tepak lho nek ngandani wong. Lho, kenapa? Niki ambune kaya wong sugih. Oh, nggih. Oh, ngendel ambune. Ambune pengu. Yang sugih ngeten iki. Ambune pengu nggih. Ha enak arek iki ngomong rek. Mboten modele niki lho kok ketara halus. Bas, pernah tau kenal arek? Durung durung kok. Duyung. Itu kok apa? Durung kok duyung. Lah, kon tau kenal ndak? Sampeyan apane, Mas? Kula. Nggih. Kula palike. Oh, palike niki. Nggih, palik sopik kula. Kanca nak kanca. Oh, nggih. Kanca. Anu, Pak, kula padhe anu. Napa? Pados. Kono cicil bebas ono. Gak ngono gopo. Lah aku ngomong keliru dadi kicili ya. Delok mawon niku lho. Lah aku ngomong keliru digoyo ketularan. Karena badhe padi. Kuwi padi. Pun sungkan-sungkan. Pun sungkan-sungkan sampean. Pokoke napa kat sampean, sampean ngomong mawon. Iki nek boten turuti kula ketakan niku. Weh, kon niku. Nggih pun. Oh, pun kuwatir. Anu nak nggih, kula ajeng taken. Nek sampean adre mboten perlu adik wedi kali kula. Biasa bebas mawon. Mboten napa-napa ta. Mboten. Pun wasi mawon lho, Pak. Ngene ndelok iku wong ya apa sih mung mripat enak. Nggih. Nami sampean simpen. Nami sampean sinten nak? Kula Tini, Pak. Tini. Siapa? Tini. Waduh, tepake. Apa? Dola. Siapa? Dola. Dola. Pak, sampean damel teng mriki, Pak. Saya safari. Tini, Pak. Ya ya terus dari tak gawe-gawe. Gawe-gawe. Oh, jenengmu Tini nak ya? Nggih, Pak. Lengkapnya, lengkapnya. Lengkape? Iya. Kastini. Oh, Kastini. Niki napa, Pak, surat kula? Oh, oh iya ya nak ya. Iya. Oh iya ya surate, Bas. Fotone, Pak. Wah, salah fotone ya. Ayu nggih, Pak. Eh? Iya, ayu nak. Iki kok poterku ndekek kene tepak, Bas. Dijejel. Iya, koyo ngene-ngene mulian. Oh, ngawur ae kon niku. Anu, Pak, kula pados pendamelan lho, Pak. Lho, gak tompo. Tompo iki lho kok jeragane ta? Wis ta lajeng. Tompo gak tompo apa jare aku ta? Tompon. Ono apa-apane aku tanggung jawab. Waduh, ono apa-apa mlayu dik kok, Dik. Gak tanggung jawab, Dik. Gak ada pabrik ta bapak niku? Loh, pabrik. Roti nak. Roti napa, Pak? Roti napa? Roti mambu. Roti apa ya roti tawar ono, kismis ono, roti keju ono, sembarang. Campur nggih, Pak. Campur campur laran. Roti campur-campur. Bas, bas, bas. Nampa arek delok-deloken. Apa? Sesuai no barek areke. Iya, iya. Nek potongane ngene iki, diteken bagian duit-duitan ngono lho. Heh? Bagian duit-duitan ngono lho. Bagian duit-duitan. Lah kok sing ngewangi. Entek duwike. Heeh, apa, Dik? Iki Pak ijazah kula, kula enggak ada ijazah. Waduh. Lho, ijazah papat ngene. Nah, salah. Lho. Oh, gak nutuk SMA nak. Heh? Pak, nggih nutuk enten ijazah. Lho, ijazah SMA ngene lho, pernah iku Oh, SMA. Macane. Oh, ya kuali SMA. Nak gak keliru nak kon nyambut gawe melok bapak nak. Lah, napa sih, Pak? Sebab bapak iki bener pabrik, tapi pabrik bukan pabrik besar. Pabrik cilik-cilikan, pabrik sederhana. Nek nek peno gak wani nampa, tak tampa. Aja dik kok ngono ngawur. Lho gak iso. Aja aku. Lho, peno ragu-ragu ngono. Iya gak gak. Ngene ya nek melok bapak nyambut gawe pabrik roti, lah kon tak dekek nggone kantor. Oh, nggih. Kantor ndi? Kantor pos. Saya digendeng kok digendeng. Salah kantor. Kantor di kantor. Goblok kuwi kantor. Oh, iya. Kantor di kantor dia kantor. Yo kantor roti ki goblok. Gendeng iki kok tak lho. Ngarep tamburi ta tengah ngono lho, Pak. Oh, wong ndukur. Kata kantore. Akeh nak. Siji damel ngurusi perusahaan. Iya. Siji damel ngurusi perkiriman. Iya. Sing siji damel klesetan. Iki kantore wong remek iki warane. Dadi kon tak tekek kantor sementara. Iya, sementara nak ya. Kon iso ngetik nak. Saged, Pak. Oh. Lah nek ndelok drijine. Ah, iya ya. Lincip-lincip. Nah, terus ngene nak ya, kon njaluk bayaran harian, apa mingguan, apa bulanan nak? Terserah mawon, Pak. Apa tahunan? Kok tahunan kok jauh? Enak, barek ngerapel ku. Ngerapel anune nak apa iku? Iku lho engko. Sing enak, iya ya. Iya ya. Sing enak tahunan ae, Dik. Tahunan lho, tapi dijaluk dhisik. Oh, nggih. Jaluk dhisik. Nyambut gaene males. Wis ngene bulanan ae. Pak, nggih bulanan nek teng kantor. Ya, saulan kon tak kek 250 nak. Ojo kuwatir nak masalah iya nak, ojo kuwatir nak ya. Lho aku iki ndelok kon melasno ngono. Sakno nak ya. Nggih, matur nuwun nek ngoten. Iya, iya, di samping iku nak ya. Dipikir ta wis. Kono melu nyatek sik Dik. Di samping iku ya nak ya rene omahmu ado, gak perlu mulih, kon tak kek kamar sosial kanggo awakmu. Oh, nggih, Pak. Sebelah ndi? Heh? Sebelah ndi? Kon sebelah ndi lah kan ono. Kamar sepen kan ono, kamar sepen kan ono. Iya. Iku lak jejer telu ah. Iya, terus? Ah sing siji adik iki. Iya, terus? Sing iringane tanggonane, Bas. Sebelah iki. Kon nggone? Iya. Aduh. Napa Pak keselak, Pak? Lho gak ngono sing iri kan dikon sedek kok bengi. Ngira jogon. Oh, dicatek. Pegawe anyar. Gak cocok kon ngampuni iki adakno. Ya. Di samping kon turu ngene pabrik kene, wingi rumah tangga campur nak ya. Ya ayo sing tangan, tangan sing enteng. Nggih, Pak. Aja dikantongi tangan. Nggih, kula sanggup. Tangan aja dikantongi nak. Ya bantu-bantu nyapu nak ya. Oh, nyapu. Iya. Nyapu apa, Pak? Laut. Nyapu latar kayak gini lho. Nyapu latar ngene lho, nak. Ya nyapu latar ngene lho. Mulane tak jelasno. Nyapu latar, latar ta halaman dalam. Ya halaman dalam kene nak. Ngono lho. Halaman sak monten ambone. Iya sapuna. Aduh mboten kuat tak kula. Pojokane geger. Pojokane tok. Loro dengken nak. Nggih. Loro dengken. Nggih, Pak. Wis aja nyapu nak ya. Nggih. Masak adang, adang, adang. Iya adang. Gak kerikil. Ya beras nak. Macam-macam adang roti napa. Ketan. Roti lak pabrik wong kanggo pribadi ya adang beras nak. Nggih, dipususi, Pak. Enggak buaken. Ya dipususi ngene lho nak gesek-gesek ngene lho nak. Lah kula menate teng pawon, Pak, kula niki sekolah to. Oh iya gak iso nak ya. Sakno. Wis wis aja ati nyapu aja ati adang ya. Wis saiki umbah-umbah nak. Oh, umbah-umbah kain. Gak seng. Umbah-umbah kaya kain nak, kain nak. Pakaian sampean nggih. Iya, pakai aku. Nggih mboten napa-napa, Pak, ngira sampean nggih. Iso nak ya. Saged. Kali sabun nggih. Gak ambek wedi nak. Oh, ngawur ae ya takno. Lah nek kok sembarang sawangane alut ngono iso jot nyambut gawe nggone. Mboten Pak, guyon. Oh, guyon. Saged mosok wong wedok gak iso. Sawangane wong dewok kok. Wong dewok. Emang apa? Aku Emang apa? Aku gopo. Oh, takno. Lah ya nek iso. Ditampa nggih, Pak? Iya, tak tampi nak ya. Lah saiki kok tak terno nggone gak ero iki. Ya tak terno nggone, iya. Lah durung nggone. Durung numpak becak mek kon. Iya. Amblas arek iki. Potong cerongoan ngono kok kon iki. Iya bathukmu lho, bathukmu. Kuwatire pernah kabeh aku, Pak. Bathukmu senang nunung bathukmu iku. Pikiranmu maju tapi ya iku amblasan kon iku. Lah aku mosok ngene-ngene sih, Pak. Ayo nak. Monggo bareng Ya numpak motor wonten lho. Oh, motor sampean. Ojo, iku gembosan motore. Motor kowe. Mbak, motor apa iki nak ya? Ayo cek ya. Iya, iya. Ayo cek. Ya, bareng ya, bareng. Nyambut gawe jeragan pitik. Jeragan blok. Kulak pitik. Lah omongi majid iki. Kulak ndok nang nggone Jember. Tak tumpakno sepur ndok rong keranjang. Bareng nang nggone sepur krungu rame-rame ndok tendangi wong pecah kabeh. Jaga keamanan, aja sampe ndoke pecah kabeh. Kari sak keranjang tak kurepi ambek aku. Sepur budak teko Wonokromo. Ndok tak junjung netes kabeh. Sangkane tak ngrem piye antara. Wis panjenengan wong nyambut gawe iki ya enak ya gak enak. Ono rugi. Lho. Lho, ono nek golek pitik, katrol. Oh, kok. Wong sangu proyek dah. Jare jerakan pitik. Iya lah. Kon kono pitik mati. Oh, ngawur ae kon niku. Ora apa pitik mati. Urip-urip, Pak. Pitik talkun ki lho. Heh? Pitik talkun. Kakene digawe soto iku. Gawe ngabluk kon. Lah Gegedhan pitik. Oh, pitik talkun. Kok pitik-pitik biasa. Sekarang apa tambah banter. Lah kon pitik pitik talkun kon. Lah pitik apa? Ya pitik Jawa. Aku nek kula langgone Kediri. Ono pitik gak pitik Jawa, Gel. Heh? Pitik gak pitik Jawa. Iku lah pitik kayan-ayanen. Pitik gak tapek Jawa kon. Nek kepinginan nang Blitar akeh, pitik walik sapa kebon akeh sak. Iku nanas. Olah pokoknya badean iku. Oh, pitik walik sapa kebon. Lah ya kula nanas nek jagak pitik bangkrut ya kula nanas. Iya, aku gak mesti lho. Kula jangkrik barang. Ono wedhus jombah iki. Heh? Jombah. Aduh, wedhus blendingen. Tapi sembarang kok kulak ya. Lho, sembarang tak kulak aku pokoke ndek sing payu. Roti lho. Roti ya tak kulak. Wah. Bapak iku jerakan roti. Roti? Heeh. Aku nek ngono gak kurang njaluk apa lho. Oh, bapakmu dhewe ae lho. Iya, njaluk. Iya, bapak dhewe ae. Oh, wadah. Misan-misan njaluk aja siji loro nggawa truk ngono. Ah, ya ngono do nrimo. Iya, marun tak gekno omah. Ah, bagus. Api atimu lho kon ngono. Iya. Iya. Marun tak cancang tak pathoki. Oh, kon niku tancane gak enak. Aja njagakno ta. Iki ngene, Cak. Iya. Beneran pedhok peno. Bapak dadak nrimo arek wedok wayu. Waduh, Gawe anyar. Seneng kon. Kene kepetak arek wedok lek rungu mekrok. Kok padha nambah awakmu dhewe aku gak kira kan. Waduh. Gak kira kan wedi. Eh melok kamelo kon ya. Terus apa aja? Gak ngono sing tak maksud iku. Iya. Bareng ana kono rong dina lho, dadak arek ku nang pasar. Terus? Iya. Kula glepung. Iya. Glepunge roti iki. Njupuk glepung, njupuk glepung. Lah ya njupuk glepung nang pasar. Dadak ana pinggir kali ana arek bayi digomole. Lho kok mesti nek gak digomole ya? Iya. Terus digono kantor polisi perlu dilapurno. Heeh. Dadak saking wedine terus digomole dianokno bak diaturno karo bapak. Lho digomole diaturno Romo. Wah, apa omonganmu kelinci pendiaturno, digomole dietukno. Wis Surabaya lak ngono ditukno. Lah terus bapak curiga. Curiga bapakmu? Jare niku anakku jare. Oh, sangkakno kon niku hubungan gelap ambek apa pembantune bapakmu. Sadurunge arek iku mlebu rono dipikir aku hubungan gelap. Saiki arek wis lahir. Edok-edok golek penggawean perlu nek kumpul balik aku. Dadak tuduhane bapak itu begitu. Wah. Ayahmu nuduh begitu. Ayo pancene kon gak berbot ambek pegawean bapakmu ya tolak ngomonge bapakmu. Lah saiki ngene ae. Saiki akono mari sementara rek. Akono lek bojomu. Lho kok ngakoni ya pecah gampang arek iki. Engko tak kei dhuwit. Aku dhe bojo arek ini. Ngakoni tok ngono lho. Kabeh anakmu be niku. Iya. Iya anakmu be. Akono tok tak kei dhuwit perlune arek iku lak saiki diusir karepe. Lho bature bapakmu diusir. Iya. Lah karepku cek balik rono maneh sakno ya. Lha kok maneh gak balik rono? Sakno ya. Sakno ya. Oh anakmu. Anakmu kon niku. Lah karepmu bayi ki takoni anakku. Takono anakmu. Mesti santolo ngene ae. Bayi takoni anakku. Iya. Lah buruhe bapakmu tak rabine pisan. Lho aja ya. Oh anakmu lho. Anakmu. Aja, iya lek awakmu iso nyukupi. Wong upamane saiki kon wis duwe bojo. Iya, soalnya rumah tangga lek paduan jiwa. Cinta padha cinta. Aku upamane cinta ambek bature bapakmu. Bature bapakmu gak cinta ambek aku. Iya. Lah kuwatir nek kon nyiksa batine iya wedok. Iya sakno. Tapi cinta gak cinta tak urusi dhewe. Wong iku tak rabi. Lah apa kon wong jaba melu urusan cinta bojoku? Heh? Iso kono tok mari ya. Tak rabi gak le? Aja. Anakmu. Anakmu. Lah arek iku kok rabi lah Yulastrio. Wis ngene, tak kei dhuwit 50.000 akonono. Perlu arekku cek tetep nyambut gawe kono. Nek ngono aku lak tak budel. Tak budal lah ngene bapakmu. Iya, iya. Akonono warani iku lek anakmu. Iki tak akoni anakku. Lah arek iku warani bojoku. Arek wedok iku tak wara bojoku. Iya ya? Iya. Sakno rek. Ndelok pene ku sakno nyambut gawe surang-surang ngono ya. Iya. Omonganmu titik kae. Surang-surang. Lah apa peno sapa Gunung Sari ya? Heh? Nyenane ing jare kelelep. Lho, aku ndeleke wong kalep lho. Aja golek wewean aku. Lah apa wewean? Ana kanca dhewe sing kelelep nek kono. Iya. Ketok irunge tok. 50.000 ya? Heh? Heeh. Engko tak tambahi. Aku nang bapakmu ya? Iya. Takoni bayiku, anakku. Anakmu lah arek wedok iku bojomu. Tak tawara bojoku. Iya. Tak rabi temenan. Oh, aku nono tok ae kok. Oh, anakmu. Sokran iki kandhane. Wah, iki ya apa? Lho lho lho. Lho numpak becak. Ran. Lho lho. Sokran. Waduh, lah jenenge guru bapak sapa? Oh, durung tak kandhani rek. Waduh, lak menclek kabeh kok. Anake lanang wedok gak tak kandhani. Waduh. Lho. Iku apa arek? Tin. Kon lha apa? Napa, Mas? Kon iku yo ngono nggih perkara ae kon. Kene lho. Perkara napa sih? Pinggir tengen. Kon iki pun bingung lho. Senenge ngomong kono kiwa ae. Lah sampean desek mawon kula niki bingung. Rodok maju, kupingku iki dublek. Enten apa sih? Kon iki apa nunggu bayi kok gemule kon dadi perkara kuwi. Lah karep kula niki sakaken, Mas. Mboten ngertos nek bapak niku murang-muring ngoten. Sakno tapi efek iki lho. Efek napa sih? Efeke lek dianu bengung. Efeke nang aku. Trimakno aku iki berbuat barek awakmu, men-men lak serano nang bapak polisi lah apa kok go muleh. Heh? Sampeyan niku tiyang pundi? Ya wong kene, lah kok go muleh lha apa? Lah nggih karep kula niku sakaken. Lah sakniki napa kaya ngeten. Ya bapak muring-muring kuping njepopong-njepopong gak karuan iki. Pokoke lak mboten sih, lak mboten anak sampean sih. Iya, tapi nyatane saiki aku dicurigai karo bapak. Kon mesti kate diusir. Kon malah mesti dikon nyingkrih sih. Saiki lak mbulet ae lak abot aku kon. Lho, lan apa abot sampean niku? Wah, kon dadi perkara jane aku bingung mboten enten sing kula jujuk, Mas. Jane sak akeng. Oh, lah wong ngene aturane carane. Eh? Oh, wis jelas terang terwaca nek iki aturane. Lah ngono budale emang klebon orang-orang, Pak. Eh? Rundingan, semayan, konferensi, sanusi, sesi atau mbok. Oh, mulane. Enak. Apa sih, Pak? Eh, apa-apa kamu takon kon arek iki. Mulane kon kon sik prawan nak ya umurmu sakmono, dadak kon lancang. Terus ya apa eh? Kok wani gandeng renteng karo bayi? Anak sapa iki? Anak sapa iki? Lho niki yogane tiyang. Yogane tiyang. Sapa ngaran anak orang-orang? Hah? Lah nggih lah sampean curiga kali sinten sih, Pak? Wis, irunge kaya aku irunge arek iki. Lho. Irunge kaya aku iki nek gak oleh Kartolo gak pantes iki. Lah napa sih, Pak? Hah? Mboten sumpah mboten. Lah nyatane kon tak kon hubungan glepung, tak kon setor kene prang trek, mule-mule nggo bayi, nek gak anak Kartolo anak sapa iki, he? Mboten kok, Pak. Kon kok lancang kon, he? Apane, Pak? Sing kok tenger iku apane lek? Irunge padha mbek aku irunge. Walah, irunge lah mosok ro wong lan padha gak ta. Iya, tapi irunge jungkel e. Padha e. Kupinge loro kupinge yang. Lah iya, tapi gak mungkin lek anakku. Wis saiki ngene ae, lho, nek kon tetep anak. Ini dasar kedo-do perkara iki ya. Aku rumah saya isis. Isin, ya. Kedo-do perkara iki. Soale kon tak tolong cukup gak apa-apa. Pokoke dina iki, detik iki, hari ini, hari kiamat, ya. Pokoke kon saiki kudu oret pergi dari sini wis. Sampeyan sida ngusir kula. Wis tak usir kon. Aja nek sangoni. Lha apa nyangoni kon wong kon salah? Bayaran dhisik sing setahun iki lho. Iya tak bayar kenek. Lho, grogiak. Wis. Napa grogiak ning, Pak? Eh? Napa? Mbok kono apa? Kon dikontrak setahun wingi ket mlebu terus marung iki dikek bayar setahun meneh balik maneh, Dik. Ya. Balik gak iso. Oh, ngawur nek kok kene kon wis. Nggih, Pak, nyun pamit. Gawe contoh jelek kon. Lah napa? Bapak itu kan lihat-lihat toh, Pak. Kenapa? Kenapa? Itu siapa itu? Ini pembantu saya. Nah, makanya kan kasihan. Loh. Siapa kasihan? Gak salah, Pak. Arek iku nemu bayi nok pinggir kali. Oh, mustahil. Mustaman. Mustakim. Mustahil. Oh, arek mus-musan mulian. Omongane koyo sidik arek ngomonge. Mus-musan dadakno. Ayo sing bener mustahil lah apa mustaman mustaji barang. Wis saiki ngene berarti peno tega karo aku. Tega mentala. Iya anane mentala sebab kon iki mbusek namane wong tua, ngerti kon? Terus kape berbuat apa bapak saiki? Saiki nek perlu kon ngira pisan, sananan gak apa-apa. Kok manis kata-katamu? Yo pareng cek wani nyare kok. Waduh, waduh cek wanine wong tuwek. Ya lek peno gak ngaku anak mergo perkara boro iku. Peno nuduh lek iku pancen olehku. Iya, aku tak nyingkrih. Iya nyingkrih nak. Nyingkrih. Sik ketunggu wong tuwa kon ngono le. Lho, kuwalik, kuwalik. Wah, bapakmu ketunggu wong tuwa ya apa sih kon niku? Lho bapakne iki sapa sih? Lho bapakne aku. Oh. Terus aku. Sementara iki bapakne aku lah meneh buyar. Dadi kanca biasa ngono lho. Nek kon ngene nek perlu motor pilih motor iku. Motor sapa? Mbok motor sapa njaba iku. Lho kon wong motor loro remok kabeh kok dijojokno. Yo nyingkir aku. Enak ngono wis. Masih gak nggo dhuwit gak apa-apa. Heeh. Ditenono. Apa? Ngancam kon? Gak. Ditenono kon. Apa? Sing hati-hati. Lho iya tak hati-hati jane. Ha iya. Awas tiba. Ya. Oh, anakmu ah kon. Tiba kon ya. Balik-balik cilono kon. Ciloko kon ya. Ya, aku bedal, Pak. Arek aturane kaya aturane. Oh, nek gantenge ganteng tapi carane gak ngono. Wah, arek kok gawe karepe dhewe. Wis, tolone ngene gak apa-apa. Sing penting tak atur pabrik iki. Tambah tahun derajat iki tambah ceblok. Biyen niku nyambut gawe enak-enak nyambut gawe dinas. Bareng nyambut gawe dinas leren dadak dodol bumbu. Wis, gak apa-apa. Pancene oper haluan. Bumbu kula isuk aku nang pasar Keputran. Brambang, terasi, lombok tak dol awan-awan. Bareng kabeh wis komplit jam 12 budal dadak dadi sambel. Wis saiki dodol rokok, rokok ya ngono. Kon. Lali ora. Wah, iya. Sapa ya? Ah, mosok lali riri. Sapa? Oh, wingi kon nyang omahku ngentekno sego urip pawon. Mosok lali sidik kancamu dhewe. Oh, ala sidik. Iya. Dodol apa? Rokok. Pak-pakan. Oh, waduh. Maksudku ya pak-pakan tapi sing tuku lho ngeceran terus. Tak coba situ ya. Lho. Salah. Korek. Nek nyoba wis apa kon niku. Iki lek eceran sih. Ya tapi nek sithik ku badine piro? Lho lha eceran tuh sitok lah gak apa-apa. Omong-omongane akeh lali gak bayar. Sik korek korek korek. Iki lho. Riri, Apa? Sik tarik. Sing jesne ku aku takon. Lho. Aku kan menghormati kok. Lah mosok korek terus sampe teko tanganku. Niku macem-macem tok kon niku. Oh iki kan awak dhewe iki ya wis Waduh, langsung enak ya. Siji barek rokok liya-liyane. Bece. Ban iki nek disumet disedot itu beluk. Iku duduk beluk iku. Lah apa? Marmoci. Mulai biyen ya beluk iki, Dik. Enak ya. Lho, kodhe iku menyanjir rek. Waduh, waduh. Piro Niku sithik 75. Hah? 75. Betul cok murah-murah ta. Badine piro ngene? Lah iya, badine gak sepiro. Lah 75, aku lak piro? Lak selawe. Badi alah. Sampai 50. Kok tibane yo akeh badine. Tapi kira badine 10 tapi tibane badine 50. Nek gelem ya tukune gak gelem ya kuwi. Iri mosok. Sak glinter 75. Iya, tapi rasane kan siji, kok campuran ta asli iku. Gak siji kas. Dadi loro. Sisan ya. Heeh. 150. 150. Meneh mari dhuwit ya. Wis gak iso, gak iso. Kok iso Kalau meneh tak balekno apa? lho, tak sumet situ lho. Ya iki tegesan kon balekno. Lah oleh tak Lho nek balekno sak kilo gak apa-apa tegesan. Lho lho lang. Omonganmu Jare situ meneh gak oleh dibalekno. duwike. Oh sini ndi kan. Wis disumet. Wis pulpenmu tinggal pulpen. Pulpen tinggal. Apa pulpen iki? Iya. Lah iki wong linci petok e kalau jero. Wah, kok niku pancet ae kon niku dik dik kon. Durung oleh pernah wis aku. Tapak tapak. Eh, Mesisan ya utang tapak gak ini. siji. Ku nek goleki aku nduk tiku lho. Lha iki. Ono wayang ya dodol wayang-wayang. Gak ngono. Kok dodolane wayang-wayang ngono. Iya, aku yang ngiras-ngirus. Jare kon kok ya main ngene kono. Ya kadang-kadang iku ya dodol ngene, katalog kartolone ono ya dijak. Lah iki kan tempat mendaya. Oh, aduh di safari. Iya, iya. Aduh luceng, Dik. Waduh, ampun pitu tiange. Oh, iso ae kon Ya wis iya. ngene ya. Iya, iya. Tak pak pira iki berarti? Iya, biasa ya pira-pira dhewe. Meneh ya, Hah? ya. Meneh wong gak kok dhuwit. Meneh ta? Meneh ta lah. Iya, iya, meneh nek gak iso anakmu kon nanggonku ya. Lah rek sekolah. Tak tatake. Sekolah ya rek wis. Pokoke eling lah wong pira sak pak Wis rek. pira? Mosok aku mbujuki kon sak pak. 600 sih sak pak. Iya meneh tak 1000 lah. Heeh. Ya. Iya, iya. Wis ngono. Arek-arek lagi duduk. Lho, korek emang korek selawe korek. Lho korek gak embo ta? Lho, embo ya apa sih kok? Padane Lah, biasa bumbu sak pak embo. iku embone korek situ. Lho, korek dhewe, rokok dhewe ngono lho. Ya misan rong pak nek ngono. Ya wis rong pak. Gak sak gros sisan ta. Nang bayar tahun Kon maneh ya. repot kan niku, eceran gak oleh, sapa gak oleh, rong pak gak oleh. Sing dodol suwe blender. Ya sak gros pisan ngono. Ya sak gros. Ya. Gawe ya. Dikarwani totalane ngono lho ya. Iya, iya, iya. Berarti piro? 7.000 ya? 7.000. Wis meneh lah ya. Heeh, meneh ya. Nek kepethuk maneh. Dik, kon niku macane bulet kon niku, Dik. Ya mesti kapan-kapan aku kepethuk kene maneh. aku Kepethukmu niku. kapan? Dan rekaman. Ngonteni rekaman barang ngono Wis kok. lah paling lak kepethuk maneh sing gawe maneh. Ya sampe no Parno ngono ya. Iya. Iya. Ya ngono Ri, Iya, iya. Iya. Hmm. Hati-hati Ri. Iya, Dulu ngasih obrakan iki. gak apa-apa aku dodol disiplin kok, kadung Lah iya hati-hati kok niku. Sing ngobrak ya kanca dhewe kok. Wis, wis. Ono obrak-obrakan ya. Mas permen. Oh, lho, Tin. Lho, Cak Ri, lho sampean dodol rokok ta? Iya, wis. Mangane tak delok-delok mang sampean kok ndiluk ae. Bisa jane aku izin tak kuat-kuat ngono. Lah apa? Perkara Saingan, kanca lho. sekolah lah gak apa-apa ta. Saingan berat aku dodol iki. Lho, ambek sapa? Lambek terus iki. Tapi dhek dodol Mojokerto. Sampeyan ya apa ya Cak Ri? Lulusan sampean ku apa dodol rokok? Mesti M. Lah kan gak nerusno, dadi Nah. malah nang montir. Nah terus ya apa wong sampeyan keadaan koyo ngene terdesak iki. Oh. Teko ekonomi. Wis gak apa-apa Cak Ri, ya sambil golek gawean sing tetap ya. Iya, apa ngerokok? Kayak sampingan. Kon ngerokok? Enggak, aku mah jangan itu permen lah delok lu sampean. Kene permen ya eceran, Tin. Iya. Jagane arek siji lah kan gampang bojokane. Oh, permen ya diecer. Heeh. Ana Cak Ri. Oh niku anake sapa kon boyong-boyong? Lah iya aku iki jane ngono susah lho Cak Ri aku iki. Lah dia anak kok susah ya apa sih? Dudu anakku iki. Dudu anakku. Ngono ku lonceng kon. Kok lonceng sih? Lancang kono dudu anakmu kon gawa ngalor ngidul lak masuk angin arek. Ngene lho aku beneran ya metuk sampean. Sampean gak duwe keluarga ta? Aku bujang. Oh, sik bujang. Iya. Ngene mari cari tulungan aku. Heh? Tulungan aku. Kok nyabrang ta? Rasane aku yuyu kangkang ngono ta? Lah apa aku wis kulino nyabrang dhewe kok. Iya, tolong aku. Aku ki lak wis nyambut gawe sih cari. Wah, tepak. Heeh, nggone perusahaan roti aku dek nduk kantor ya. Lho, tepak pindho. Tak turune ijazahku, bareng ngono nduk kono. Aku lha kok lancang sih. Lho lancang ya? Iku apa nggawa mulih arek bayi iki. Wah, kon niku ya apa yen gak iku anake wewe gombel. Kon gawe. Lah apa wong arek kok ngarek bener ngene. Bareng tak gawa mulih lho delok kok lho. Wah, ayu. Ayu wedok ya ri. Iya, ayu ya wedok. Lah ya bareng tak gawa mulih tak jerakanku ngamuk-ngamuk ya ri. Oh, ngamuk-ngamuk. Heeh. Curiga ngono ta? Iya, curiga. Diarane aku ki seneng mbek anake ngono. Wah, kon niku ya apa kon nggo perkara nyambut gawe enak-enak ono persoalan. Iya, malah aku diusir ya cari aku bingung aku ndek jujukan ya apa aku iki. Lah njujuk kok rumah miskin ngono. Rumah miskin. Mulane aku njaluk tolong sampean iki ya. Iya, njaluk tolong. Ngene mari cari aku ono mari arek iki. Lho, kok ngakoni? Iya. Aku nutupi. Sampeyan ngakoni bapake ngono lho. Wah, motin. Wah, aku sementara nutupi gedhek bolong gak kober. Nutupi bayek. Alah, monggo temen sampean ya gelem ambek aku. Gak ngono nek arek iki ya apa ya upamane tak tutupi ya apa? Lho gampang, wis tak pokoke beres. Iki bakul aku lak cilik rokok iki. Iya. Lho gampang meneh tak gedhekno. Pokoke niku rokok cilik gak ngentekno rokok gedhe. Kon iki ya apa sih? Ditambahi dagangane ojo ngene. Oh, supaya gedhe dagangane. Lah iki yo sing gedhe ngono lho. Iya iya. Pokoke biaya toko aku, pokoke sampean gelem lho ya. Temen ta? Iya iya. Jenenge sapa? Jenenge iki Lastri. Lastri. Iya. Lah jenengmu tetep Tini ya? Iya tetep jenengku. Lastri arek iki wedok. Lah takoni upamane, lah maratuamu jenenge sapa? Ngomong Bejo. Bejo. Oh iya iya iya. Temen ta? Temen lho janjimu ya. Oh ya. Jenenge Pak Basman. Pak Basman. Iya pabrik roti. Iya saran aku. Iya rono. Iya iya. Temen lho cari ya. Iya iya. Oh ya. Monggo. Lho. Kula Pak. Lah to kon balik, heh? Lho sampeyan niku pun murang-muring rumiyin ta. Apamu sing kari gawa nak, heh? Lho mboten, mboten enten barang. Butuh apa kon butuh duit akeh? Kamu balik ini. Pun cukup. Lah sial pabrik iki. Ngerti kok. Kula nggenaken, Pak. Nggenakno apa sih? Sampeyan niku pun murang-muring. Ah, terus ya apa ya apa? Lare niki enggak ada bapak. Heh? Enggak ada bapak. Temen ta kon? Nggih, saestu. Baru rek. Mane kesusu mawon. Kurane anane ndek bapak nak. Lah niku napa teng njaba? Kene lho, Mas mlebu. Monggo, monggo. Nggih, Mas. Nyuwun. Sampeyan malah nyeluk Mas. Waduh, Mas perimis. Bojone kok watu hitam. Ini mulane kon nabrak-nabrak oleh bojo kaya arang setingkul. Nggih, Mas. Anu, napa Mas? Sampai pundi? Napa Mas? Mboten-mboten, monggo pinarak. Napa sih nutup-nutup kena? Lah nggih monggo pinarak, Mas. Jun. Oh. Sampai niku pun kebeneran ta. Napa sing lho niki? Sampai niku wong tuwa. Nggih. Nek nek diajeni niku mun ngoten carane. Nggih. Lah napa sampean bojo kula sampean usir-usir? Anane kula usir kula salah paham. Salah paham, salah paham curiga sampean nggih. Nggih. Sampean mboten semerep kula nek bojone arek wedok niku. Mboten ngrenos. Mboten ngertos. Mboten ngertos kula taboki kapok sampean nggih. Iya, Tin. Iki bojomu temen, Tin. Niki bapake lare niki, Pak. Ngono kon ben gak ngomong, Tin, kon niku. Kula wedi sampean murang-muring mawon. Lah, sakniki kula takon. Nggih, Mas nggih. Nek pancen niki bojo sampean, sinten sih jenenge bojo sampean niki? Oh, bojo nek dites. Testing gak oleh. Wong testing gak oleh. Jenenge Tini. Sinten jenenge? Tini. Oh, Tini. Lah anake niku lanang apa wedok? Wedok. Jenenge sinten? Wedok niku Estri. Nggih. Jenenge? Jenenge. Lastri. Cocok. Ya napa kula bojone? Lah bapake Tini sinten jenenge? Bejo. Bener ya. Ya napa mboten kaisinan sampean? Nggih, mboten. Tin, Tin. Ya napa, Pak? Ya sepurane Tin ya, bapakmu waktu iku malah erosi ta. Emosi. Oh, emosi. Ya wis, Dik. Wis jan mlebu kan mangan. Kenapa-napa, Gak, gak wis. Kon balik rene maneh, Nak. Nggih. Bojomu tak nyambut kene, Nak ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Pokoke kon ngedol montor lho, Nak. Lah, Kon nyopir montor lho, Nak. Nggih, nggih, Mas. Waduh sombonge. Masih maca mlaku ngono ya kaya. Oh. Lho, lho. Kono iki apa Pak, mulan ta wong iku mikir dhisik, niku tuwa-tuwa berapa sakan nyolong beras iki apa ben. Seneni maneh rek aku. Ya, apa sih iki? Apa arek wedok kono bojone? Eh? Malah aku diusir-usir penono do aku. Ana bojone arek wedok iku. Ya arek ana bojone. Lho kok gak ana ya apa sih? Bojo ndi maneh? Lah ya ana bojone ta gak? Lho, ana. Oh ya ana nduk jero. Iya lah ana sih. Iya ana nduk jero. Wis teko sih. Wis teko. Wonge dhuwur apa ndek? Lho wonge dukur, ireng. Lho. Ireng bles. Kono mulane aja kacamataan ta. Lho, wong ireng bles kuku-kukune ya ireng. Untune ya ireng. Bles mulus. Ireng mulus wonge. Pernah iku keliru, Pak. Ireng, motoe ireng motoe. Wong iku gak dhuwur ndek, rambute brentik. Oh, apa kon ngawur ae. Wis teko ta wong? Lho wis jero ya apa? Oh, tem lho kan. Lah kon sik kae teko kan. Lho lah, ayo kowe teko aku ndelek awakmu. Ditututi gak ono sak. Lah aku ndelek awakmu mah durung. Iki lho iki lho bojone iki. Iki sapa iki? Bapak. Lho kok elek iki? Ya iki bojone ta? Iya, bojone anu pembantu sampean. Oh iya iya iya. Nek tinggal mlebu nak. Lho, tinggal mlebu nak. Ya apa? Ngono jare kok. Wis sepurane nak. Kok beli loro belen. Gak ngerti aku tak ngerti. Lho bojone pembantu sampean. Oh, nggih nggih nak nggih. Nuwun sewu nak nggih nek sampean iki bojone pembantu kula jenenge niki pembantu kula. Nggih nggih. Kula ajeng takon nak nggih. Nggih. Sing genah mawon pun kesusu nak. Ora napa kesusu. Nggih. Bojo sampean iki sinten namine nak? Niku asale biyen niku dugi lamone. Lah nggih. Nggih dugi lamongan terus kula seneng padha senenge terus kula kawin. Mboten ngoten, mboten ngoten. Bojo sampean niki nggih ta. Pembantu kula niki lak bojo sampean ta. Nggih. Jenenge sinten nak? Niku nek mboten salah ngarake numpak prautu. Ngarake. Lho mboten niku nak. Jenenge bojo sampean niku nak. Jenenge. Jenenge bojo sampean niku. Jenenge niki? Nggih. Jenenge sing baru sampean niku. Nggih. Sing kula rabi niku. Nggih. Niku jenenge Oh, bo bo bo. Lho gak ngono nak. Nggih. Jenenge bojomu lho sapa? Sing enten mriki niki. Iya. Niku jenenge Tima. Lho kon. Mencelek maneh. Ya apa rek? Lah anak niku lanang napa wedok? Lanang. Lho kon. Lah jenenge sinten nak? Benu. Lho kon. Tambah nemen. Lah wong tuane niku lanang napa wedok? Jaler. Lho kon. Jenenge sinten nak? Lasirun. Nggih cacak nggih. Ran mang mulane kon gak metu ya aku mencelek kabeh. Mencelek kabeh. Oh, apa anu nak? Kene nak. Lho. Kene nak kene. Oh nggih nggih. Masalah. Iki sapa lho? Iki sapa? Mbok ran aku tak. Lho, Pak Malik. Kenapa, Pak? Kenapa? Ngene lho nak ya. Saiki ngene ae ya. Kon tak takoni. Nggih nggih. Ya, nggih. Aku takon iku aja sampak kliru salah wesa. Mboten mboten. Sik, bojomu jenenge sapa? Tini. Ya apa? Tini. Tini? Nggih. Tima. Aduh, lho keliru lho. Lho waduh. Lah anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Lho, kerto lho. Jenenge sapa, Nak? Lastri. Penuh. Waduh lho. Lah maratuamu lanang apa wedok? Lanang. Wedok. Lanang. Jenenge sapa? Bejo. Lasirun. Aduh lho. Wah, ya apa mencelek iki? Lho bapakmu ngomongnya metes lho. Gak cocok, gak cocok blas lho. Lho, Kran. Lho, lho, Sokran. Lho kok kapan? Lho, aku bojoku iku. Wah, duduk. Iki sane iki. Iki sane bojone. Bojoku. Lho, tepan dodorokan iki. Iya, kene ngomong nek selana dodorokan bojone. Iki gak ada bojo dhewe kok. Iya, ri. Kon oh tak kaplok kok tak. Sing asli kula bojone. Lho, niku pun gak ada bojo niku. Lah, Lastri ning napa? Ya apa karo de bojo. Nek ngono iki tipu-tipuan ya akal-akalan tok iki nek ngono. Eh lho, ya apa iki? Pancene mang tak akal supaya arek iki balik sakno. Iya, iya. Nyoto-nyoto lek Tini pancene nemu, dadi duduk olehku. Lah lek penomo tenteng pancene curiga ya sapa mau tak rabi apa sih upamane lho. Lak gak ono elek wong aku bujang Tini bujang. Benar-benar iki anak nemu. Heeh. Iya ta? Aku gak apa-apa nak, aku kuwatir nek kon berbuat jelek ceroboh barek anak guruku aku lagi. Ngono lho. Boten kok Pak, saestu kula nemu lare niki Pak. Oleh nemu ya? Nggih Pak. Karo ngono bapak oleh bagi bola mong bingung. Iya. Ya apa? Ya ngene. Ya bayi iki ayo di anu nang kantor polisi diserahno. Dadi nyata-nyata lek bayi iki nemu. Iya. Supaya gak ono perpecahan rumah tangga iki, arek iki jangan tak rabi. Ya wis rabi nak apa-apa gak apa-apa. Aku dijalukno bantuan Sokran sithik barang kon ngebul. Iya iya iya. Iya. Iya, ya perlu. Kono jomblok main kon. Wah. Kono jomblok main ini, jomblok tak bantu rokok. Iya. Oh, bantu rokok. Aku udah rokok bantu rokok. Yo, cuma keamanannya njuk tulung mantri. Iya, iya. Mantri sih. Gak cuma keamanan tok ae, masih kendaraan njuk tulung Nur. Oh, supir Nur ini. Iya. Pokoke Nur tak kei makan dhewe lah Nur iku. Ngono. Kendaraane ono ya Nur sing nyetir lho. Ayo dimriyahno lah. Iya den mriyahno. Kawetan nggak tahu sapa? Eh, kandar. Kandar. Tapi agak tak pacar dhisik engko.